kuwate ati pesenku mung siji sing ati-ati iso kumon iso tekan sonten mergo sadar diri lo kudu sinten-sinten yo wis ben tak pendeme ros sing ono ning jero dodo sebab tak dongakno muga urip mulya iso kumon muga ora ketut cekap semanten Cabut sekali. Benernya udah toh? Oh, Sing ndi? sing tengah. Yo ngalah. Wis tuku mae pangan.